Kilo artis ya. Gimana? Pedanya nih sama montar. Oke guys, kembali lagi di channel YouTubeku. Jadi jangan lupa kalian untuk kunjungi channel YouTubeku yaitu Elsa Silvi. Terus? Lagi jalan syuting, tapi aku tak ambil kopi ini ke. Syuting apa? Syuting apa? Biasa. Cerita nih lah syuting apa? Anu, gendak Pak Bayan. Ayo. Lagi lah Pak Bayan. Hah? Sampean Pak Bayane ta? Ya rame-rame Pak Bayan. Ora percaya. Ya sampean omeng ngendi to? Hah? Omeng. Omeng ngendi to sampean? Rocito, Pak. Loh adoh. Di mobil. Iya. Tiga artis ya. Artis gambir-gambir. Iki kameramene. Kon berarti iki diusir apa iki? Nanya apa? Hmm? Mumet jeduk no tembok. Udah isek. Aku ndike tak lo. Ay aku enak pernah ora. Ora nek. Alhamdulillah enggak salah. Yo wis enak bare. Tambah le. Tambah le. Tambah le. Aku arep ngerekam pergerakanmu, Pil. Aku gerak dikerekam. Heeh. Cewek bobo rubuh lalu. Kan. Hmm, biar tise. Ngopi guys, dan nyemprot kesel. Beli laris ya, yang ini direkam ya. Malah nek ora laris, channelku dhewe pisan. Ning YouTube e wong ki aku ki delok. Tapi ning YouTube ku dhewe, senonton paling gur loro. Oh iya. Gila ning gur loro. Ngomong guys, pelek anu. Ngomong guys. Hah? Ngomong. Oh, ngomong kuwi. Kuwi lek arep ngebokne YouTube-mu kudune nganggo HP-ne wong. Ya. Aku kuwi. Eh, alarmmu ki lho, ora muncul. Tidur nene. Kayak semri wingi. Apa ora? Kayak ini kudu dicoba. Coba. Coba. Partai. Balik. Pas yo pas di kawanan. Ayo. Ayo, ini kene iki. Siap, rata tak unggahne pol rata ndase mentu mutis cicit. Kan wapi. Ya. Ayo. Ya, yo. Kabar ya ki. Yo stok kene. Oh, lah emang ngenteni aku toh. Kene. Kan ibu. Toh. Apa? Kape buka ae. Apa iki ae? Lah kene. Hah? Apa mesine ning ngarep kok iso ngono. Apa toh? Kap ngarep toh. Gerek-gerek ten diak. Ya. Salah bae. Aku dandan kok bos ora tadi. Ya kuwi lho. Masih lho bos. Heeh, kuwi rai-rai halangan. Heeh. Sarang bengok. Sini hati lo gitu. Iya, rentangane. Rentangane dok no. Melebu dong. Kok yo? Kalau ada yang susah ngapain pilih yang mudah. Apa? Apa kontak itu deh? Yo orang. Jadi di bos sih orang nggak bos. Orang apa aja sampai ngomong. Wes dandan nang. Aku tetok. Kalau di sisi-sisi itu masuk main dia kayak gitu. Itu. Kerupuk lagi. Kita mau beli kok.
Apa lo gue dieng dieng. Okay guys, this one is strong guys. Pantos. Yo, action.